Dimas tan saya lega. Oke, bersama Nyu Dewangga Campur Sari dari Desa Joho, juga bersama video syuting Mas Barata, Papujan kumbaya lara lapa aku setya nyanding katresnan ra bakal luntur najan atiku remolan ajur sembarang aku wis manut kabeh kandamu tansah nurut jebulane samudana aku kepelot manise tresna aja ngumbar mung lamismu agawe lara rasa atiku aja ngumbar among tresna pungkasane anggadawa lara ora bakal taselaki kabeh kandhang najan kok gawe kuciwa nganti saiki ku isih tresna juga bersama Suparjo Mas Gajruk iki daripada kaya stres iki tinggal bojone ayo Bapak manggil monggo dulur diramane nggone Pak Sujiyo sing penting happy di bawah sorterop oke Sulinda Malika sampur pikanto sampur pakurmatan sumangga Papujan kumbaya eleng lara apa aku tansah nyanding katresnan ra bakal luntur najan atiku remolan ajur sembarang aku wis manut kabeh kandhamu tansah nurut jebulane samudana aku kepelot manise tresna aja ngumbar mung lamismu sayang agawe lara rasa atiku aja ngumbar among tresna pungkasane anggadawa lara ora bakal taselaki kabeh kudu sabar tak lakoni najan kok gawe kuciwa nganti saiki ku tresna ora tresna ora apa-apa lho Mas Suparjo Gajluk
Se. Se. Pepujan kumbaya elek lara lapa aku tansah nyanding katresnan ra bakal luntur najan ati ku remolan ajur sembarang aku wis manut kabeh kandhamu tansah nurut jebulane samudana aku kepelut manise tresna aja ngumbar mung lamismu gawe lara atiku aja ngumbar among tresna pungkasane anggadawa lara ora bakal taselaki kabeh kudu sabar talakoni najan kok gawe kuciwa nganti saiki ku isih tresna monggo Mas Sutris yang dari wilayah Desa Tenggar monggo. Sajroning ati apa babas denku iki banyu mata awe tondo api mbui nelongso mapan ning pinggiring desa ise melu para tuwa katon opo dik piyene tresna iki dipisane kowe kena tega aku rungokno tangisan saben wanci tengah bengi sambat jerit hati iki opo mergo klarat donya tega ninggal janji prasetya nurut marang wong tuamu dipisahne karo aku kowe kena tega aku rungokno
prastyo nurut marang wong tuamu dipisahne karo aku. Iki matur